kowe duwe moto terus sing garep kon gue inget-inget kon dulur ning kowe ora iso gunakno motomu apik malah merem motomu wong gawe Allah kuwi elek dosa hadiah Allah motomu ilat nah gendane aku iso terus gawe loro aku petok rumah kowe sing ngomong lho tak talani gurumu serap jakal ucul iki nek ora njaluk ngapura jalan kowe masamu api gawe loro salene rogo iki sapa sing latene kae anake kae padha wae kae anake loro kae padha wae kowe to dadi siji dalange kita balik nang wilatmu kowe omong aku Mas wis balik ilatmu omongan ayo ampun ora kowe sing gawe loro lho sing songsam kowe dhewe lha kowe gleleng-gleleng nandur penyakit lha kowe lek mau tak kono ya ampun sing ning siras sing ning dodos ning geger ning dengkul kabeh kowe tak baleni ning awakmu sampai kowe njaluk ngapura Gusti Allah di ngapura lagi iso mari Bismillahirrahmanirrahim tak kunci ning rogomu kabeh sing mbok tandur ki balik ning rogomu Bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar petak kono saka rogo iki Bismillahirrahmanirrahim yo ganti demit lagi ngakon kowe emang kowe tak remuk ye ganti kowe tak sumbi kowe iki tak sumbi kok sate nek gelem ora kowe lha kowe nek penak men nggih loro nek wong dodone mbok cocoki jangkule padha wae oplek-oplek rumah samu kowe dhewe sing iso gawe loro aku iso gawe loro kowe padha wae sawangan motormu iki dodomu ganti tak sumbi Allah no sing ning sirah sing ning dengkul sing ning geger padha wae karo rasane ning ya hayu rasane ganti loro to aku ngerti kowe mau Gusti Allah aku yang Gusti Allah nek kowe duwe loro aku iso balekke ora ana sing ngampun ning dunya Gusti Allah nek gleleng kowe kowe ndikne wis tak ampuni wis tak kon metu lah kowe kok gleleng ora gelem total tak kudu metokno apa ora tobat ora baline ora sampurnane balik nang asal usulmu ya hayu
Saiki wis lempoe tak energi kekuatan.